Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta. Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok. Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar diduduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Bapak. Blegegekugek sadulita mel. Ndara kula Den. Ndara Kresna ing Ndarawati. Sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuku tampanono Kakang Semar. Nggih kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara ya nala garing ndak tampa. Ya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den ya Bagong ndak tampa. Ya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lakon ingkang dumadi marang Praja Ngamarta. Mesine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petro aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajing lho Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumandhut teng Praja Ngamarta sing dadi parancucuan Nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Semareka den prayitna samureres eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah banjur miturut penemune Kakang Semar mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki kejaba saka niku Petro nggih manggoleki
Petruk mati kuandane mang beto tengkarang kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya seketi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya ten pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit. Bebarengan kaliyan kadangku Arjuna, aku tak ngumpul menyang ndi dununge pustaka Jamus Lima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk, ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Iya Kakang Semar. Lang-lang ing triya mangungkung. Blegek-ugek sadulita mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa. Iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir, Den. Kula jampangi saking kadohan. Adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampeyan. Lagune nglekas lo kita lenoting gitung ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Panembahan persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengan ndika kanthi dening ngentosi sineming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna nanging tumunten maduka Bapa Panembahan Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawau langit andadosaken kejot raosing manahipun ingkang putrapun Dewaning Ret Panembahan Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kaki Prabu wonten timbalan jumbo kelawan ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku nggonmu kepengin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalindra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar praja Ngamarta nggih tumulipun bapa budal saka negara Ngawau langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus lima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuwatan. Yen to anak Prabu bakal nggadhampar kepraboning Ngamarta waton mundi Pustaka Jamus lima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih Dewaning Ret gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung menika saestu Pramban apa ana jamak lumrih ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaning Ret walah dalah matur sembah sewunun ingkang pepindhan dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Pramban samangka aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaning Ret pate wonten dawuh kret lampit saperangan para wadyabala
Penemban bincang entosi menapa sakmenika entosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewarat budal nitih palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Penemban. Mobang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung ler wuwusing pine pansa pepetoking ayam ana mrak manguwuh ing bagakan ing walatal lagi mudhun wae saka palwa lah kok ketemu satriya bagus. Sapa iki? Takon marang aku Raden Janaka, kowe sapa? Narendra nyawa langit Prabu Dewaningrat. Kepasang Yogya katuju ngene Raden. Dene aku ketemu karo Raden Janaka, mono gake tuduhna. Menyang endi papan dununging negara Ngamarta? Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta? Ngerti yo? Bapa Penemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Samangka aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Mak bathok mata mlara ora ndedelok kowe nyumbari wong Ngamarta merolekno uripmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah sing edan muni macan ya ora bakal aku wegah ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange mula jajalen Raden Janaka legane atiku.
Jayamrata. Ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan Manah Pandhawa Raden Janaka isa menang apa kalah Premban kekuatanipun pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe Satriya bagus Pendhita tuwa Dewa Kaana kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balik kanggo gatheng siramu mati dening aku kowe kasinggihan Koko Prabu. Kaya tiba saka Dirgantara sampun minangka krengeng Idra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut digdaya sekti kalintang jayaning merang. Kowe kalah. Kawon, adhiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yen to Siadi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kerdring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salamba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diunangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa Kakang? Suli kandha ing ajeng Jayasila Petruk Kantong Bolong kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracondha Kontal Kaprabal dawah wonten satengahing mana Kira Petruk Kantong Bolong kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Iya, aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe.
Mosok. Iya. Jaman apa? Jaman Jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kok malah dadi Lopes. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wonten sak nyuwasa sistem? Ora. Tapa ngrame kok grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sakarepmu, Petro. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh, iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Ora dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungon aku. Aku ndek mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Ning kono Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora nak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah,
jaya kakroane. Kaya Apollo. Bareng kon tembang sit tuar. Ngontut kok iso mlayokke awak ya. Edan rasa mahe terus nyamar. Iki sapa wong kok ngobek-ngobek? Iki sapa dewa kaono? Dewa kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durgai. inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungu-mungu sak pucaking bukir marebak bangsu mirak keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awit kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.